Akhirnya paham lek donya ki mau gampang asline. Gampang. Donya ki mau bakal tunduk kalih tiyang sing tresna kalih Kanjeng Nabi. Mergo sebenarnya donya iki diciptakne ki mau gunane ki mau dikon nglayani menungso. Jadi ora kok menungso ki mau diciptakne dienggo nglayani donya ora. Tapi donya mau diciptakne dienggo nglayani menungso ben menungso ibadah ning Gusti Allah. Nek dawuhe Mbah Maimun niku ngeten. Wong lek sempurna imane mesti sempurna rezekine. Pokok wong kuwi iman takwane tenanan mesti iso lepas saka masalah. Masalah hutang, masalah bojo, masalah penyakit mesti iso bisa selesai. Iso metu teko masalah kuwi. Sing penting iman karo takwa. Makanya awakmu iki penting iman takwamu rek. Iman takwamu. Pakmu ki mau ben iso jejeg tenan iman Islammu ki mau takwamu kowe kudu husnudon. Husnudon karo Gusti Allah ya kudu husnudon. Lah kowe husnudon karo Gusti Allah karo makhluk ya husnudon. Gak iso kowe berprasangka baik karo Gusti Allah lek awakmu dhewe gak berprasangka baik karo uripmu. Lah, maksudku berprasangka baik karo uripmu iki piye rek? Awakmu kudu ngerti lek uripmu kuwi diuripi Gusti. Kaya kowe dikir ngono. Urip kang sejati. Uripku diuripi Gusti Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. Gusti Allah ki Maha urip, Gusti Allah ki yang nguripi. Dadi lek awakmu wis diuripi Gusti Allah, awakmu ya kudu ngerti lek uripmu ki ya diatur dening Gusti Allah rek. Dadi ning alam donya iki ora enek apa wae kedadian sing ora aturane Gusti Allah. Sing Gusti Allah ki ora ngatur ora enek, kabeh diatur Gusti Allah. Dadi pikiranmu akan menentukan masa depanmu rek. Lah, pikiran sing apik ki mung salah sijine ya teko husnudon ki mau. Dadi sampean kudu mantep iki tenanan mantepno mancepno ning jero atimu bahwa apa wae sing kedaden ning jerone uripku kuwi sing paling apik kanggone awakku. Ikanipun kula ndek alhamdulillah ingkang kawula tunggu-tunggu saged kawula saged sowan nggih menika badhe pados jampi utawa usada awit sekawit rikala semanten tiyang kawula opnam wonten ing liya sakit Sebarnawaton Regarjo midherek panganjipun dokter menika tiyang kawula jantungipun sae paru-paripun sae lajeng nggih organ tubuhipun lebet sae. Namung wedal-wedal ingkang sampun kawuri lan dugi sedaya tiyang kawula menika asring ngedaraken utawi deg-deg. Dikit napa tadi? Deg-degan. Deg-degan naken terus naik ya? jam 7 enjang utawi jam gangsal bar subuh utawi jam kalih dalu yang kawula menika deg-degan kalian kemeringat. Dadi nganu enek perasaan was-was wedi ngono deg-degan ngono. Deg-degan. Setiap jam piro wi? Jam kalih dalu yang jam 7:30 jam gangsal utawi saking enjang menika langsung deg-degan ngewel-ngewel niku. Ih bapak iki dudu wong sembarangan. Ya wong istimewa lho iki. Napa nggih Istimewa lho sampean niku. Yo, kayak sampean maksudku ngene, sampean iki wong istimewa. Ngono. Jadi sampean kudu ngerti keistimewaan sampean dhewe. Mergo iki kaitane dengan alladzi wasisu fi sudu linnas. Makanya aku takon ngobati wong gak biasane gangguan ngene iki cuman loro. Nggih. Masalah pertama gangguan teko njaba. Di kabeh teko njaba tapi siji teko khodam. Yang kedua dari pengobatan. Ora aku dhewe kadang tahu ngobati wong sing omahe enek gangguan itu malah muncul anu. Yo, ngono sering aku. Mariku biasanya yo
tahan napas kuwi semalih ces-ces ngono ilang dhewe dek karo maca zikir Allah selawat kuwi. Lek beliau enggak melakukan pengobatan ya memang wis wayahe lah. Ya kabeh kan enek wayah-wayahe ngono. Nggih. Ya wayahe ngerti sejatine awake dhewe, wayahe ngerti tujuane urip, wayahe ben ngerti sak tenane. Mergo wong ki mau kabeh sebenarnya karo Gusti Allah wis disempurnakne. Disempurnakan awakmu penting rek ngamane selawat muridah sedulur batin kuwi. Mergo menungso sebenarnya karo Gusti Allah ki wis dikai keistimewaan setara dhahiran wal batinan. Salah dohir dhewe ngene iki wis sempurna, bahkan enek imun sing jaga awake dhewe nek penyakit iso mental. Secara batin ya enek dhewe duwe kekuatan juga. Sedengane sedulur papat kelima panjar. Kuwi lek karo wong tuane wis ditirakati ngono iki cara golek sebenarnya wis tajam. Nah kuwi lek gak digunakne kadang-kadang ngenaki awake dhewe. Itu digunakne dienggo urup, dienggo manfaat. Napa niki, Pak? Halo, saking Magelang niku, Pak. Ngablak nggih, ngablak Magelang. Jenengan paring asma? Supangat lho. Supangat saking Magelang. Tepi-tepi beto niku palo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas,
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين Rabbi ufirli wali walidayya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sehat sedaya nih. Buka ngangge apa modet? Tahu. Kangkung. Rene ayame. Ini sampun di kangkang. Rene iwake blas. Ini sampun. Yalah. Ning dapur kae wae Det. Karepku yo nganu. Awakmu masih dapur kono. Ngono iki yo pisan-pisan ning dapur mburi. Anu, sering ibumu dua tak buing Sopian ning endi? Johan ning endi? Ngene karepe kon gawa sayur ning mburi lho. Wingi enek apa ngili? Sop sapi. Sak baskom. Ya renek sing gawa ning mburi. Anu lho rek, masukku. Ya ibumu sering-sering diparani tok seneng kok. Parani. Biasanya kan nenek sing wong tua gak seneng diparani wong lanang ngono ya. Tapi apa ya nek yo enek ding yo. Ya mung anak ya paling sungkan yo. Sungkan. Kepikiran anak ae sing anu sukanat marane wong tuane. Lah wong tua seneng-seneng ae. Seneng-seneng anu dapur ibumu lho rek. Ibumu arep ngai sop, arep ngai apa ngono dadak mbuwi ngungi sing nelpon sing apa kadang ya ora moro. Sahur ngono iki lho. Aku dhewe kadang sahure kan mepet aku, setengah papat. Wis arep dadak ngeterke rono ya peh ra sida sahur iki ngono. Tapi ya ora nek sing gelem sahur etok-etok nyapa ngono moro ya ora enek. Teh.
Sering-sering ning omah dalem ngono lho. Etok-etok ngewangi isa-isa piring sitok ngono ora apa-apa kok piye ngono lho. Ben nek chemistry, kedekatan. Aja peh wis dikai 100.000 per hari terus ra gelem moro ning piye rek, jajan. Ibu-ibu meriang jero diterapi. Tapi posane lancar ya. Saya nek sing mokel urung. Insyaallah belum. Urung ketahuan. Urung tahu poso gua. Meh mokel belum. Enek sing mokel apa urung? Dereng menawi. Oh, ya alhamdulillah. Kali tak mokel belum, Li? Aku ora sahur wingi pisan. Ora sahur. Iki gak poso. Jam tangi-tangi wis adzan subuh. Adzan subuh. Yo kowe sahur ora enek sing kelingan aku rek iki. Ora sahur aku. Said yo ora sahur. Said lho umur pira? Peteng tahun saya saiki. Pirang tahun saiki? 8 tahun. 8 tahun. Lang tahun posane urung botol, urung anu kae, urung apa? Urung enek sing pedat, muga-muga ora pedat dongane ya rek ya. Dongane. Mergo poso iki ora mesti awake dhewe urung mesti tahun ngarep kuwi iso nemoni poso maneh. Akeh kok boloku kaya almarhum Pak Rahman sing wingi tak parani wi. Tahun wingi cek bareng-bareng iso poso. Tahun iki nyatane ya wis balik. Lah ngene iki lho rek. Ngene iki. Kabeh wong kuwi bakale mati. Iku wis pasti lho rek. Awakmu, aku, mbambae dhewe dhisik, ibu, bojo, anak, kabeh awake dhewe bakale mati. Mergo kuwi wis dinas. Wis dinas lek sunele. Lek wong urip kuwi mesti sapa sing urip bakale mati. Iku wis pasti. Wis pasti. Dadi sing kudu dhewe persiapne iki samune mati ki lho rek. Dadi ketika awake dhewe engko balik ning Gusti Maha Suci, apakah awake dhewe iki iso tetap suci ngono lho maksudku. Ketika kita mau kembali kepada Gusti Kang Maha Suci, Gusti Allah, iku lak kudune awake dhewe ya suci to. Arep nemoni Gusti Kang Maha Suci ya kudune awake dhewe suci. Makane ikulah enek perintah Gusti Allah kuwi mau salat 5 waktu. Salat 5 waktu kuwi mau cara wong ki mandi sedina ping 5. Supaya resik tenan, ra mung sehari mandi 2 kali. 5 kali rek, 5 kali. Ana aku sering ijazahne dal yang 5 kuwi. 5 ki angka 5 iki bagiku keramat banget kuwi. Angka 5 dal yang 5, rukun Islam yang 5, salat 5 waktu kuwi. Itu penting banget. Jadi aja sampai kau tinggal nih salat rek. Teko salat sing apik engko insyaallah kelakuane dhewe ya malih apik. Makanya sing penting salate sik. Salate engko malih iso ndandani kelakuane. Ono kadang-kadang wong ngomong sing penting kelakuane apik. Wis padha karo sing penting waret. Ora mangan ora apa-apa ya iso, ora iso rek. Ndak iso. Ndak iso. Are kabeh iki kudu enek sebab musababe. Hati-hati. Ora kok sing penting waret, masalah mangan ora mangan ora penting, pangka penting mangane sik kuwi. Engko lak mangane kuwi bener lak ya engko malih bener. Malih wetenge malih waret. Ora iso waret tanpa mangan ora iso. Ora iso malah kena asam lambung, malah bahaya iki. Hati-hati ngono mau. Dijaga salate sing tenanan ya.
Salat iku memang wajibnya 5 waktu. Tetapi lek sampean paham tentang asbabun nuzul salat niku lho. Dari pertama perintah Gusti Allah salat kuwi mau sebenarnya 50 waktu rek. Gusti Allah senenge iki mau 50 waktu. Bukan hanya 5 waktu loh. Iku kan setelah apa ki jenenge lek cara presiden karo presiden ketemu ngono kae. Tawar menawar. Jadi Gusti Allah ki ditawar Kanjeng Nabi. Ayo mergo Kanjeng Nabi kekasih Gusti Allah. Kados enek obrolan. Tidak saya ciptakan dunia dan isinya ini kalau tidak karenamu ya Muhammad. Nah, terus lek kabeh iki mau diciptakne sebab anane kula, damel kula lah terus kula niki diciptakne damel napa dawuh Kanjeng Nabi ngoten. Awakmu tak ciptakne ya dienggo dadi kekasihku, awakmu di kekasihku. Makanya wong lek paham tentang asbabun nuzul, tentang penciptaan iki, tentang ma'rifatullah iki, akhirnya paham lek donya iki mau gampang asline. Gampang. Donya iki mau bakal tunduk kalih tiyang sing tresna kalih Kanjeng Nabi. Mergo sebenarnya donya iki diciptakne kuwi mau gunane iki mau dikon nglayani menungso. Jadi ora kok menungso ki mau diciptakne dienggo nglayani donya ora. Tapi donya mau diciptakne dienggo nglayani menungso ben menungso ibadah ning Gusti Allah. Wae dawuh Mbah Maimun niku ngeten. Wong lek sempurna imane mesti sempurna rezekine. Kula balani malih dawuh Mbah Maimun niku. Wong niku lek imane niku sempurna, rezekine mesti sempurna. Lek dawuh Gus Idam niku pokok wong kuwi iman takwane tenanan mesti iso lepas saka masalah. Mesti. Wong kuwi mau iso lepas saka masalah. Masalah hutang, masalah bojo, masalah penyakit mesti bisa selesai. Iso metu teko masalah kuwi. Sing penting iman karo takwa. Makane awakmu iki penting iman takwamu rek. Iman takwamu. Nabi Ibrahim dibong. Ya mergo wedi tenan mbek Gusti Allah ya makhluke mau ya wedi. Jadi kapan dhewe sujud tenanan ning Gusti Allah, makhluk ning alam dunia kabeh ya bakal tunduk ambek awake dhewe. Lek asbabun nuzule ngene. Seluruh semua yang ada di alam semesta, kabeh sing enek ning dunya, kabeh sing enek ning surga kuwi kabeh kon sujud ning Nabi Adam, termasuk iblis barang iki tak gelem deh. Nah, iku ora kok maksudnya sujud ning Nabi Adam ngono ora rek, ora. Maksudnya sujud ning Nabi Adam ngikuti Nabi Adam sing sujud ning Gusti Allah. Maksudnya dadi imam lho rek, dadi imam. Makane kapan awakmu kok sujud tenanan ning Gusti Allah, kuwi kabeh sing alam dunya kuwi ya bakal manut karo awakmu. Aku pernah buktekne tenan iki. Tapi zaman kedesak lho ya. Nek wong nyekel golok ngono ya mung disawang tok ngono. Dengan izin Allah, dengan kalimat la ilaha illallah, hai kau besi tunduklah kau kepadaku. Dengan izin Allah ngono ya tunduk tenan. Dadi intine rek. Lah awake dhewe imane iki mung sempurna ya rezekine awake dhewe sempurna, masalah bojo. Sing awakmu pengen ndang di bojo, penting iman takwamu kuwi kuatno. Aja fokus karo dunyane. Lah saiki wis ning arep donya jek fokus karo donya kleru ya. Kudune lak ya mikir sing ning ngarepe ora kok mikir sing ning kono ki mau. Cara awake dhewe numpak prau aja sampe praune kelebonan banyu. Awake dhewe kudu iso nyebrangi lautan kuwi. Kudu iso.
Dadi sing penting iman takwamu rek dikuatne, dikencengne. Salah sijine dienggo ngencengne iman takwa ki piye? Husnudzon ning Gusti Allah. Nah, supaya dhewe iso husnudzon ning Gusti Allah piye? Awakmu kudu kenal sik karo Gusti Allah. Iki termasuk mantep iki ngaji bali. Memahami tentang sifat-sifate Gusti Allah. Bahkan ya rek ya, lek kowe seneng wirid ngono kuwi mengko aku tahu soalnya tenanan iku. Aku mau ngapusi. Dadi tahu wirid ngono kuwi, mana aku dikerialati ngono ya rek ya. Kuwi perasaanku kuwi sing teko kuwi mau jumlahe ewon. Padha amit ya ora sujud ning aku, maksudnya aku sujud ning Gusti Allah dhek milu sujud ngono lho. Maksudnya kaya aku tak dadi anak buahmu anu Gus, aku tak milu awakmu ngono kuwi akeh ewon. Pernah salat ngono ya momoro perasaanku mburiku akeh ngono pas balik teko pantai Pangi nggih Pak Tayu tau ngono. Akeh teko ngono. Rawami, tapi kan ora patek penting to ngono kuwi aku. Aku malah wedi aku. Wediku lek malih sombong. Makane aku ya aku gah ditutne jin aku gah. Ya makhluk liyane ya gah. Terus kuwatirku kok tujuanku malih ning kuwi ora ning Gusti Allah ngono. Dikerialati ngono malah akeh sing teko is wengi wangi ya kono ora ya wis, tapi aku gak patek nganggep ngono kuwi. Tapi ya tenang. Akeh sing teko. Dadi makhluk-makhluk Gusti Allah iki akeh liya-liyane selain awake dhewe akeh. Akeh tenan. Nek aja heran awakmu tenanan nyedhek ning Gusti Allah, beh. Mengko sing nyewedhek ning awakmu ya akeh. Aja ragu kowe karo kekuasaane Gusti Allah. Nah balik meneh rek awakmu kuwi mau ben iso jejeg tenan iman Islammu kuwi mau takwamu kowe kudu husnudzon karo Gusti Allah ya kudu husnudzon. Lah kowe husnudzon karo Gusti Allah karo makhluk ya husnudzon. Kowe lek karo uripmu kuwi husnudzon karo Gusti Allah ya husnudzon. Lek karo uripmu dhewe gak husnudzon kowe karo Gusti Allah ya gak iso husnudzon. Gak iso kowe berprasangka baik karo Gusti Allah, lek awakmu dhewe gak berprasangka baik karo uripmu. Lah, maksudku berprasangka baik karo uripmu iki piye rek? Awakmu kudu ngerti lek uripmu kuwi diuripi Gusti, kaya kowe dikir ngono lho. Urip kang sejati. Uripku diuripi Gusti Allah. Ya Hayyu ya Qayyum. Gusti Allah ki maha urip. Allah ki yang nguripi. Dadi lek awakmu wis diuripi Gusti Allah, awakmu ya kudu ngerti lek uripmu ki ya diatur mbek Gusti Allah rek. Dadi ning alam donya iki ora enek apa ae kedadian sing ora aturane Gusti Allah. Sing Gusti Allah ki ora ngatur ora enek, kabeh diatur Gusti Allah. Dadi aja mbok kira mamane Sopyan Atem piatu ngono kuwi terus iki mergo ngene mergo ngono nyaponi ora perlu. Pokoke kowe kudu yakin, kowe kudu ngerti bahwa iki wis diatur Gusti Allah. Gek Gusti Allah kuwi maha apik. Gusti Allah iki maha apik rek. Dadi kowe kudu kenal mek sifat-sifat Gusti Allah iki mau. Gusti Allah maha apik, dadi apa ae sing kedaden ning uripmu kuwi ya sing paling apik. Sing paling apik. Dadi kowe aja sampe mikir aku dhewe tak cerita aku dhewe yo. Aku zamane pakku sakit, awan sak umur-umurane awakmu cilikne rek. Aku cek SMP metu sekolah aku gak. Aku tak gak usah sekolah, Pak. Aku tak ngerawat sampean ae. Lah engko piye masa depan mulai bene Pak pun kersane. Bapakku sakit waktu kuwi rek. Dah bocah kabeh iso numpak motor, iso dolan, iso pacaran. Aku enggak iso rek. Aku ngopeni pakku sakit lemi nganggo sedotan. Pokoknya pakku tak openi lah. Yo jenengane bocah kadang-kadang yo iman kan urung duwe ilmu. Ilmu ki urung duwe hikmah aku. Aku lek ilmu ngaji ra patek iso.
Ya sempet komen ning ati, maksudku uripku kok ngene ta, kanca-kancane iso dolan pacaran kan yo jangan bocah. Tapi alhamdulillah aku cek demen cek gede tresnaku timbang gersulaku karo Gusti Allah sik ngono. Lah ngono ki lho rek. Bahasan wis tuwek ngene iki aku baru ngerti, aku nyesel dhisik aku duwe prasangka sing rada piye karo Gusti Allah ngono kuwi rada getun. Ternyata baru kae ngopeni pakku kuwi mu saiki uripku penak. Terus aku yo masih pakku ninggal yo untung pakku ninggal, pakku ninggal aku cek cilik sehingga menghadapi urip sing penuh dengan pertarungan ini kira sing dihina orang wis biasa. Mergo kecili yo ditinggal bapak mati kecili kan malah sering dihina uang. Akhirnya biasa. Lah cara dhisik pakku ra mati bayangno he. Cara bapakku cek urip terus aku ki dimanja ya toh terus delalah gede-gede aku dinyak uang wakeh ngene iki apa iso gantung diri aku rek. Bae isa aku cuma bedil tak bedili wong-wong iki to. Delokne sing ra genah-genah kene iki wis tarung awan bengi nulungi wong jarang turu kok. Delok-lokne macam-macam ora ya geger tenan. Tapi baru kae pae ninggal lho. Cara gak ninggal ora ya. Ora ya dadi wong sing peh amatiran tenan. Baru kae pae ninggal merantau dinyak wong, dihina wong, sowan-sowan ngene Mbah Yai wis maksudnya ya milu-milu ngurusi ladange ya bajak ya sembarang kali biasalah digetaki karo Mbah Yai diusir wis Mbah Yai galak. Galak Mbah Hamid galak. Mbah Suyuti galak. Salah mung salah gara-gara ngumbah kudawi lho. Kuwi banyune cak jeding kuwi digrujukne ning aku kuwi. Mung gara-gara salah ndeleh kuda kuwi lho. Tletonge kuwi dimandekne aku dhisik digrujukne ning aku kuwi. Mung gara-gara salah ngarit kuwi lho wektune kuwi lho diusir aku. Diusir Mbah Yai. Wis biasa ngono kuwi, tapi ini marahi ngono. Lek bagiku lek Kiai Nesu tandane tresno. Tandane tresno lek Kiai Nesu. Peduli ngene ya biasa ya. Wis kok mau akhirnya biasa akhirnya. Jadi awakmu kudu ngerti rek. Urip kuwi kudu husnudon. Husnudon kuwi kabeh mergo ngerti ilmune. Awakmu kudu kenal karo Gusti Allah. Sing karo kok sembah awakmu kudu kenal. Lah kenal karo Gusti Allah piye carane? Kenali sifat-sifate. Pertama Gusti Allah ki maha apik, maha baik. Lah urip ki diatur kalih Gusti Allah. Gusti Allah maha apik. Dadi uripmu pasti ya yang terbaik. Nah iki meneh dek wingi kuwi aku gak ngerti apa-apa to. Sing ning YouTube iki lho. Moro-moro karo polisi dicekel. Moro-moro karo polisi kerangkeng rek, bakal tangane diborgol. Ngono kuwi ya alhamdulillah. Aku yakin bahwa apa wae sing diparingne Allah ning uripku mau sing terbaik. Dadi ora goyang rek, ora goyang. Ora goyang. Ning penjara kuwi ning kawah kuwi ana, ning kono kuwi sing ngamuk-ngamuk, gak trimo ana. Uripku kok ngene ngono enek. Enek sing ngamuk-ngamuk karo bojone akhirnya pisah. Enek sing ngombe anu barang. Rinso. Enek rek. Rinso diombe. Arep bunuh diri ceritane. Tapi ya enek sing gantung tenan ya enek. Gantung. Sarunge ngene disowaki ngerti-ngerti sisu gantung. Enek sing gak trimo nusu-nusu. Pengen ndang metu. Kabeh bondone dientekne, bahkan rasa metu bojone wis ra kuat njaluk cerai bunuh diri akeh. Kuwi kaya aku santai rek, kaya aku santai kula. Dadi aku ning jero kono ya mung ya aku ngerti bahwa iki saiki sing kejadian karo aku iki yang terbaik. Apa yang terjadi dengan saya saat ini adalah yang terbaik. Masih ya toh ora penak. Wis disini-sin wong sak Indonesia Raya. Tambah maneh ya soro rek, soro tenan. Aja sampai sampean kabeh aja sampai yo. Tenan. Wong ki lek didalane dhewe, mamane awakmu aja sampai awakmu urung tau jajal kowe merantau ya merantau. Mamane kowe merantau ning Jepang.
dhewean ngono ae, ora ketemu sapa-sapa. Ketemu wong Jepang tok. Kuwi engko ketemu sitok kancane wong Jawa ngono ae, apa wong Indonesia lah, ora perlu wong Jawa. Wong sing iso basa Indonesia sing asli wong Indonesia ngene, wong Kalimantan, wong Batam, wong ndi ketemu wah kowe kok lak sawen. Rasane kaya urip kowe rek. Kowe merantau ning Jakarta sumpane. Kancamu kabeh wong Betawi, wong Kalimantan. Delalah kowe ketemu karo kancamu sing padha-padhane wong Jawa semuanya. Peh iki lho rasane wis. Padahal ketemu wong tapi ora sak kanca lho wis seneng. Kowe bayangne lah rek, bayangne ra. Semuanya kowe kok urip dhewe ning kuburan gitu ya, wis dipendem dhewean. Ora perlu disiksa lho rek, iki dhewean ngono ae. Lah kaya wong edan. Aku tahu soalnya. Tahu aku. Dilebokne ning jero wesi ngono, ora ketemu sapa-sapa. Ketemu karo ora enek kanca, peh iki susah rek. Ya untung Gusti Allah apik, moro dikirim bacaku loro, untung kudu ali. Lah ali nek seru to. Terus ali itu malah guru paling dhek ya. Sing dikirim enek cah loro, saiki saya wis kaliran ning Jepang. Ya nek kanca wis penak, wong enek kanca lho penak. Dawuhe Mbah Yai Saifuddin niku wong paling susah pertama ning alam kubur, susah. Wong rek kancane susah. Kayak bayangno ora dina orang dina lho rek. Mbah-mbahmu utawa nenekmu utawa buyutmu utawa sing mati dhisik 1000 tahun yang lalu. Terus ket saiki nyapa no pelilap-peline. Lele awake dhewe sik mati ngenteni 100 tahun, 100 tahun sampai kiamat. Ora nek kancane piye coba susah ya. Iya. Ngono iki mau. Tenanan iku. Jadi sapa kae? Sapa kae? Kok ngendi ya? Kang Soleh. Ora rene gak apa-apa. Ini maju gini. Maju gini. Maju. Kang Soleh maju sini. Jadi awakmu kudu ngerti Kang Soleh, maju rene maju. Awakmu kudu ngerti lek urip iki mau kudu husnudon ngono. Kudu husnudon. Kowe kudu yakin kabeh rek bahwa apa wae sing kedaden ning urip kuwi sing terbaik. Termasuk kowe ning pondok kene. Kowe termasuk ning pondok kene. Lek Kakak Soleh kan bapaknya meninggal. Kuwi ya sing terbaik. Wis piye sing terbaik? Lah awakmu lek ngene rek. Awakmu tak ngerti pikiranmu kuwi nentokne masa depanmu rek. Apa sing kowe kedaden saiki kuwi sing mbok pikirne dek wingi. Maka kowe aja pisan-pisan mikir elek ning uripe awakmu. Kok kowe mikir pisan nek Gusti Allah ora karo aku. Ya tenan. Gusti Allah ya ora karo awakmu tenan rek. Karena ngene, dawuh Gusti Allah ngene, aku kuwi tergantung teko prasangkane hambaku. Lho, tenanan rek. Pikiranmu kuwi nentokne masa depanmu. Makanya aku sering ngomong. Dawuh Gus Bah waktu ngaji kitab hikam ngene. Niat iku separone wis kedaden. Dadi kowe ndek niat kuwi lho, kowe ndek niat. Omane ngene wis nek wong ndek wedhus akeh. Rek kaya aku lah dhisik sugih. Aku enggak niat korban ora iso korban rek. Tapi giliran aku ora ndek duit, aku niat korban iso korban. Nyambung enggak? Amin. Wong tuku mobil kuat, gawe omah kuat. Tapi dia enggak duwe niat kaji, gak iso kaji rek. Iya gak iso kaji. Tapi aku duwe tangga, iya ora pate sugih. Ya kerjane sawah, kadang-kadang ya kuli bangunan. Dia niat kaji iso kaji rek. Tik kowe niat pengen bahagiane ibumu ngono ya iso. Apa enggak iso? Iki iki penting, semangat itu penting. Niat itu penting. Niat itu termasuk ya dalam hal pemikiran iki mau. Mikir lho. Kowe mikir ngene, pengen iki kedaden tenan. Jadi pikiranmu akan menentukan masa depanmu rek. Lah, pikiran sing apik kuwi mung salah sijine ya teko husnudon iki mau. Dadi sampean kudu mantep iki tenanan, mancepno ning jero atimu bahwa apa wae sing kedaden ning jerone uripku kuwi sing paling apik kanggone awakku. Piye? Balenan aja. Apa wae
Tete ta rek, piye rek? Apa wae sing kedaden ning jerone uripku kuwi sing paling apik dinggone awakku. Paham ora? Paham? Sampeyan iki iso mbok cekel tenan kuwi masalah piye iso selesai rek? Masalah apa yang selesai? Sebab piye? Sebab dibalik setiap musibah kuwi mesti nggawa barokah. Kowe oleh percaya oleh ora. Sing dadi masalah wong kuwi mau wis kena masalah ora gelem njimuk hikmahe tapi malah dadekne masalah. Masalah tambah didadekne masalah. Iki sing dadi masalah. Tapi lek wong kuwi mau iso husnudzon ning Gusti Allah, masalah iki mau iso dadi barokah. Lho tenanan. Jadi cara somane wong gawe pedangnya dikampling ngono. Tuku wesi karaten kae engko akhire wesi sing kekaraten lho dikemplangi iso dadi pedang sing tajam. Mung kadang-kadang dikampling ngono ora trimo. Ya apa iso ora dadi. Ora dadi. Ya kuwi tak sing pengen tak omongke bengi iki sebenere. Dadi awakmu kudu madhep, mantep, antep, netep. Lho makane aku seneng nyekel watu ngene iki. Wong-wong ora ngerti aku nyekel watu ngene iki dikira jimat apa ngono. Mbak jimat ya karepmu ora ya karepmu. Ngene iki sebenarnya filosofi rek. Aku seneng nyekel watu ngene iki. Dadi watu iki mau cara wong iki mau kaya urip alit. Ngadeg jejeg ora amatiran, ora gampang keombang-ambing keadaan. Madhep, mantep, antep, netep baru akhirnya wong iki mau iso dianggep. Ora goyang. Diarani ngene-ngene wae lho, arane menungso ya. Menungso ngerti nopo, saiki seneng sesuk iso ora seneng. Wis biasa. Bolos sesuk musuh wis biasa. Tapi lek Gusti Allah ora, Allah Maha mengetahui ya. Dan aku seneng nyekel watu ngene iki. Madhep, mantep, antep, netep. Awakmu kudu yakin, kudu mancep tenan iki, mancep tenan iki jero atimu. Bahwa apapun yang terjadi di dalam hidupku itu adalah yang terbaik untuk diriku. Kapan enek sing apik tak tingkatne, kapan sing enek sing elek tak nggo pelajaran. Ora bakal tak ulangi. Beres rek. Beres. Sampe lek tau sekolah ya. Tau sekolah ya rek ya. Sekolah kuwi lak mesti enek sing jenengane ujian. Aku takon, Pak. Apa enek to ujian utawa soal sing ora enek jawabane? Gurune lak ya bledru lak ora jawabane pekok. Ora mungkin. Setiap pertanyaan kuwi mesti enek jawabane. Setiap soal kuwi mesti enek gek jawabane kuwi kabeh mesti wis tau diulangne rek. Ora mungkin enek soal, enek ujian kok pelajarannya urung diajarne gak mungkin. Cara amit, pemane enek ujian IPS sejarah nih. Kuwi mesti tentang pelajaran sejarah somane sejarah Mojopahit, Mataram, Demak mesti wis tau dipelajari, mesti wis tau didudoni ning awakmu. Lah awakmu mung kon mikir-mikir pelajaran sing tau mbok lakoni. Cara saiki kuwi enek masalah sebenarnya mung kon mikir-mikir wingi nglakoni apa ngono lho maksud kuwi. Paham ra we? Paham ra? Somen saiki enek masalah, awakmu mung kon ngiling-ngiling tok. Wingi aku nglakoni apa ya? Jawabane iki wis mesti mbok lakoni jawabane kuwi. Jawabane iki wis enek kuwi mung kon ngiling-ngiling. Lah ngiling-ngiling kuwi lah dalam ilmu hikmah diarani introspeksi. Teko introspeksi kuwi lah muncul sebuah jawaban namanya iktibar. Apa toh? Wis tak kaplok lho, kok goblok kok iki. Iktibar, teko gambaran kejadian-kejadian iki lho. Sebab setiap kejadian itu bukan untuk menghancurkan, itu untuk menjadikan, Rek. Ya awali ino ora masalah wis. Ayo semane lemah didek-idek, kok digawe genteng malih ning dhuwur ya. Kabeh butuh perjuangan anceno. Tapi wis to kowe yakin iki tok wis iki mbok cekel ae dadi wis.
Kowe penak mingko, penak tenanan, Det. Penak kowe. Pokoknya kowe kudu yakin bahwa apapun yang terjadi di dalam hidup saya ini adalah yang terbaik untuk diri saya. Apapun kuwi. Pamane kowe tiba kejaduk wis alhamdulillah. Iki pasti apik sing aku. Oh, menawa ning ngarep enek jurang kon ngati-ngati. Iki lak aku ora tiba ning kene ning ngarepku jegur jurang. Iso uga ngono. Wis to. Pokoke kowe yakin ae, kowe penak minggu, penak kowe. Tenanan. Aku sing jenengane di awakmu kan aja sampe rek. Kaya aku didemo wong sak wakeh wong kan ya tau, ya ora masalah. Enggak dendam ya gak apa. Di arani ngene ini gak masalah. Ora masalah. Kabehmu sing terbaik. Jeblosne wong dipotong-potong video ini gak masalah. Ya gak ada dendam gak apa, gak masalah. Jadi sing terakhir ngene rek, iki sing terakhir rek. Wong urip lek ijek nyalahne sapa-sapa, ijek nyalahne apa-apa, wong kuwi ijek bermasalah. Wong kok goleki jawaban ning uripe, kok ning jabane teko wae wong kuwi ijek masalah. Wong kuwi mau cara sakit, urung bakal mari lek ijek nyalahne wong liya. Ora, enggak iso. Semua pertanyaan di dalam hidupmu itu ada jawaban di dalam Diri. hatimu. Well, kok malah mencele to, Mas? Kok goblok to malah. Iya tenanan niku. Semua pertanyaan di dalam hidupmu itu ada jawaban di dalam hatimu. Bahasaku ngene rek. Apa ae sing enek ning jaba kuwi gambaran teko jero. Kowe pengen anakmu manut, ya kowe manut saya mbek ibu bapakmu. Kowe pengen bojomu manut, ya kowe manut saya mbek Gusti Allah. Penak mengko. Kowe pengen oleh donya, ya nyedhek karo sing duwe donya. Lek kowe salat kowe jek diceluk jam 12, bidalmu jam 2 tengah 3, terus kowe njaluk istimewa, padha karo kowe di juragan, ya kowe nyambut gawe jam 7 kowe teko jam 09.00. Terus kowe njaluk gajimu full, matamu ngono. Ngono bahasane Gusti Allah ngono rek. Ya ngono kuwi. Terus kowe moro-moro ngono aku terus ngomong aku kan ngomongke ning atasanmu. Kon ngomongne lek kowe iki njaluk rena-rena ngono. Lah kowe diceluk ora tau moro. Ya aku malah kisinan to. Makane wong moro rene ya kuwi mau. Sing tak arahne kuwi sik ae. Diceluk ya ndang moro. Lagi sing terakhir iki, mau terakhir ayo. Dawe Mbah Hamid ngene rek, iki cekelen rek. Setengah tahun ae kowe salat subuh jamaah. Lek urip-uripmu ora penak, parano rene aku senenono. Ini gak dawe Mbah Hamid iki. Makane kula niku seneng lek subuh niku budal ning masjid. Budal ning masjid salat jamaah. Iki aku seneng. Wes ngunai muga-muga manfaat di dunia wal akhirat. Ya kan rek, iki ora poso rek. Ya nyake kita-kita. Aku mau di Gabriel Bu Gabriel. Minggat di sana. Gabriel tadi ke sana. Heeh, wis lalu ngiliran aku baru. Tak siapi mau. Anuhan apa? Samsu. Gabriel ngono. Tak siap. Matur panjenengan Heeh. tiang kawula sowan sindah satu lawih nyunggah kaping kalih bagi wonten bapakipun tiang kawula nyuwun kaping tiganipun kula ndherek alhamdulillah ingkang kawula tenggo-tenggo saged tiang kawula saged sowan nggih menika badhe pados jampi utawa usada awit sekawit rikala semanten tiang kawula opnam wonten ing liya sakit Sebarnawaton Garjo miderek panganjipun dokter menika tiyang kawula jantungipun sae paru-paripun sae lajeng nggih organ tubuhipun lebet sae namung wedal-wedal ingkang sampun kawuri lan dugi sedaka tiyang kawula menika asring ngedaraken utawi deg-deg. Dikit napa tadi? Deg-degan. Deg-degan naten terus nah Pas ya. jam 7 enjang utawi jam gangsal bar subuh utawi jam kalih dalu
yang kawula menika deg-degan kalian kemringetipun menika nggih asrep saliyane asrep nggih menika panas awak kula mekaten. Iya, wis tau opname Sampun ning nami dokter. rumah sakit. Nggih, menurut dokter derek panganan. Wis diimpus barang, Sampun. kayak obat dalan. Nggih. Namung menawi kawula nedha obat rasipun malah sok boten kanten-kantenan nika. Iya. Pramila tiyang kawula sowan tebih saking Merapi Sari Ngablak Magelang sowan wonten dalipun Abah Aku ya prono lho. Ning Turgo kuwi, ten pundi? Turgo. Turgo kok daerah anu napa? Pundi? Daerah Sleman napa? Heeh. Oh, Kon Mbah Muafik aku kon munggah ning Turgo iku urung rono. Aprono. pinarang nggih panjenengan kula Gus. Heeh. Yang kawula mriki badhe nyuwun sampun kados pundi? Dadi nganu, enek perasaan was-was wedi ngono deg-degan ngono. Dedekan. Setiap jam piro wi? Nggih jam kalih dalu, jam jam 7:30 jam gangsal utawi saking Injang menika lajeng deg-degan ngewel-ngewel niku. Awak kula mekaten. Umur pinten jenengan? Tidak songo. Al-Fatihah. Lek nami anu, ibu bapaknya sampean. Bapak kula Sasi Nung Harto Pawiro, Sasi. lajeng biyung kula Sarni. Bapak bapaknya? Sasi Nung Harto Pawiro, Sasino. nggih Sasi Nung Harto Sasino Harto. Pawiro, lajeng biyung kula Sarni. Al-Fatihah. Wih, bapaknya tutup sembarangan. Lek nami jenengan ki Mbak? Supangan, Su. supangan. Lah, ya wong istimewa lho iki. Napa nggih Istimewa lho sampean niku. Al-Fatihah. Ya, ora kok sombong, tapi awake dhewe memang harus kudu bangga dengan diri kita sendiri. Bahkan lah aku ki ora kok sombong ya. Aku ndudohne anuku, perkasaku. Aku ndudohne kamanungsanku. Aku ndudohne keperkasaanku. Makanya amit aku moh ketok lemah. Maksudnya aku dinyak wong malah guyang-guyang ngedan gitu. Santai no maksudku. Mergo aku isin karo Gusti Allah, lek sampe Gersula, mergo wong Gersula ki mau kan. Tapi lek sampean mboten Gersula, mboten iki kula. Moh aku Gersula mergo urip ki wis terlalu asik ngono lho. Gusti Allah ki mau asik. Yo, kayak sampean iki maksudku ngene, sampean ki wong istimewa ngono. Jadi sampean kudu ngerti keistimewaan sampean dhewe. Sampean kudu ngerti keistimewaane dhewe. Kaya nyuwun pangapunten Gus. Heeh. Tiyang kawula nggih berpastani Jumat Toko utawi lancang mboten izin kalian Gus Samsudin. Nggih menika tiyang kawula ngamalaken menika selawat Nur Jati. Nur Jati menika kula amalaken. Saderengipun kula mboten izin kalian panjenengan. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Kegiatannya ndek omah apa? Kula utami menika tak teng griya. Biasanipun riyen kula guru namun sakmenika sampun purna. Lajeng kula nggih teng griya. Sabiyanipun nggih teng ngalas napa teng wono nanem-nanem namun sedaya menika dereng sebab kondisipun tiyang kawula kirek dereng fit mekaten. Iya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Gak tau nganu ngobat-ngobati wong ngono. Dalem Dongak-dongakne wong ngobat-ngobati wong ngono. mboten. Gak tau. Ya muga-muga balik kok kene engko ngobati wong ya. Ngobati awake dhewe terus engko malah iso
ngobati wong-wong ngono. Nggih. Atas bangun. Mergo iki kaitane dengan alladzi wasisu fi sudu linnas. Makanya aku takon ngobati wong gak biasane gangguan ngene iki cuman loro. Nggih. Masalah pertama gangguan teko njaba. Ya kabeh teko njaba tapi siji teko khodam. Yang kedua dari pengobatan. Ora aku dhewe kadang tahu ngobati wong sing omahe enek gangguan itu malah muncul anu. Yo, ngono sering aku. Mari iku biasane yo tahan napas kuwi semalih tes-tes ngono ilang dhewe dek karo maca zikir Allah selawat kuwi. Lek beliau enggak melakukan pengobatan ya memang wis wayahe lah. Wayahe insyaallah wayahe diaktif nih ngono. Diaktif nih. Wayang pundi kuwi? Ya wis wayahe di anu. Ya kabeh kan enek wayah-wayahe ngono. Nggih. Ya wayahe ngerti sejatine awake dhewe. Wayahe ngerti tujuane urip ngono. Wayahe ben ngerti sak tenane. Wong tuane sampean ya anu lho. Heeh. Lagi lupa. Tambah lupa nih, Mas. Masyaallah. Ki alhamdulillah. Jenengan sekarang. Nggih. Iya. Ada tamu. Iya. Kok nganu loncat-loncat. Iya santai mak. Sama Pak, deg-degan saya juga Pak. Duduk. Hadir. Ora apa-apa, di anu ae diselaras nih. Jadi antarane kuda karo wonge mau di anu. Diselaras nih. Ben iso digunakne ngoten. Mergo wong ki mau kabeh sebenarnya karo Gusti Allah wis disempurnakne. Disempurnakan awakmu penting rek ngamane selawat muridah sedulur batin kuwi. Mergo menungso sebenarnya karo Gusti Allah ki wis dikai keistimewaan setara dhahiran wal batinan. Salah dohir dhewe ngene iki wis sempurna bahkan ana imun sing jaga awake dhewe nek penyakit iso mental. Secara batin ya nek dhewe duwe kekuatan juga. Dengane sedulur papat kelima panjar. Kuwi lek karo wong tuane wis ditirakati ngono iki cara golek sebenarnya wis tajam. Nah kuwi lek gak digunakne kadang-kadang ngenaki awake dhewe. Itu digunakne dienggo urup tinggal manfaat. Salah siji ini yang nganggo selawat. Nggih. Ayo man kene man. Nah, saya sana tak amin. Ayo kana man ngarepe bapak man. Cekal dadane man. Engko di alfan al-Fatihah ya, dina ya. Nggih. Kaping Kaping pindho. Ya. 41 kena. Datarin man. Ini ngarep rono man. Siapa? Sayanya kesana. Iya, ke sana. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillah sholihin. Imam kira. Assalamu alayna wa ala ibadillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah. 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 Asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad
Rasakan apa yang kamu rasakan. Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad barakna ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Ngobrol mana? Aman. Ada ngobrol tak apa-apa lagi ngobrol. Gitu ya. Itu kantor. Kantor suruh. Ngomongnya kayak tidak sembarangan ya. Betul ya. Oh, udah satu Kaki ya, mati. Apa? Sapi yang pemulan Bah, ini apakah beliau kan atau ke anaknya? ya gue ngomong tak tahu kok telepon apa. Penting lillahi ta'ala karena Allah. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Wih, Alaina. Si kotor harus mandi dulu. Nang. Nang. tak bisa masuk harus mandi dulu. Siapa yang mandi? Ini. Yuk, mandi. Harus mandi dulu saya. Iya. Oh iya. Mandi. Mandi di anu. Di sini aja mandinya deh. Kenapa? Suruh nginep aja di sini nanti. Nanti malam aja mandi terus ikiran di sini. Iya. Tadi apa yang dirasa, Pak? Ada dirasa apa tadi? Masuk ke Dari dalam. perut naik ke atas, man. Iya. Dari perut naik ke atas. Enggak anu. Kayak ada perbedaan. Kalau ini pagi ini kan bapaknya suruh makan tajin. Tajin, ya saya dari perut ini nanti asam lambung. Ini ada asam lambungnya juga. Jadi kalau pagi makan tajin, jangan makan pedes atau kecut. Gitu. Mandinya di kamar mandi, Pak? Enggak, di sini aja nanti, Pak. Nanti. Santai. Oh. Dad, maju Dad. Iya, maju. Ada. Dan maju Dad. Mbak Dedi. Ini keluar putih deh orang. Itu Dedi. Enggak, ini tuh ada kayak ya khodam apa ya? Ya, kodam. Ya dari keturunan gitu. Cuma entah mau ke sini makanya apa ke anaknya gitu. Iya, Karena jenengan wadahnya itu kita pilih dulu nggak Pak? Nah, kebanyakan yang berhubungan dengan kodam nanti ada masalah di asam lambung. Kalau nggak di lambung, di jantung, Oh gitu tuh, Pak. di aliran darah. Iya. Maka untuk penenangnya itu ya sholawat dan ya latif itu. Oh, lah. Berapa? Tapi tujuannya semuanya itu sebenarnya supaya hati itu tenang, Mbak. Iya. Tujuannya untuk itu, supaya hati itu tenang. Jadi bacaan dari mulut kita jaharkan, kita dengarkan, kita istiqomahkan, itu akan membuat hati itu tenang. Jadi jangan sampai ketika kita zikir itu buru waktu, buru jumlah.
masalah iki kaya wong mangan gak iso ngrasakne blok aduh kudu dirasakne rek dikit dirasakne iki sing sabar gitu mboten napa-napa Oh nggih. ya amit ngeten iki mengko lek dijajane malih jalure nang obat penenang gawan dokter kok obat penenang karena ini ada hubungannya dengan perut terus jantung pikiran munggah terus menurut akhirnya malah gak tenang. Nah ketenangan itu kan sebenarnya lah awak dhewe nyandarke ning Gusti Allah. Terapine engko ya mandi bengi dimandeni terus dikiran ngoten. Obatnya gampang kok ngene iki. Lah memang mengko nganggo dadi obat penyakit ngeten kan psikis non medis. Psikis sih pikiran, non medis gangguan, medis kuwi. Dadi ora ujug-ujug wong ki surupan ngono lho ora nek penyebabé ora mungkin rek. Mesti enek hal-hal sing lain. Kayak sampeyan iki lambung kena. Lambung. Terus ning jantung. Terus ning pikiran. Lambunge kok diombeni madu. Niku kayak badang kawula badhe tunan. Ya gampang lek ngono. Lek madu ora mamane iki ya. Madu gak enek ning omah. Kanggo apa tajin? Tajin iki khasiate hujan daset kuwi. Kayak madu kuwi. Ndi awakmu cilik dhisik durung kuat tuku susu. Ngombene rak tajin to. Buktine ya urip kok. Duh, ben iki cah saiki malah pekok-pekok. Di terapi mengke jenengan. Nggih. Nggih, sepindah malih matur suwun jenengan pun dugi mriki. Lek ning kene iki kan amanah dina, 2 dina, 3 dina gratis. Enek penginapan gratis, enggak kon bayar ndak. Dadi ben anu. Ben tenang sik pikirane. Iya. Terus dina. Ben tenang sik. Milu salat iki wis anggap kene keluargane ngomong. Kabeh bondo kuwi kabeh lek ngeki wong kok iki. Lantaran Gusti Allah ngeki wong lho. Makane aja sampai mikir kene nggone Samsudin wis iki kabeh lek ngeki wong. Omah kuwi kabeh lek ngeki wong. Lek ngeki wong tak iki ta ngeki wong. Ono carane kudu. Ini saiki anu napa? Benten tadi. Iki lambungnya perlu dianu. Teko medise lambung, terus munggah jantung, munggah ning pikir. Lek medise ngono. Lek non medise khodam, khatirah, waswas. Alladzi wasisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Non medise ngono. Lek medise ya kuwi engko isuk dadi masak beras sampai isuk ngono. Yang buri masak karo cacah enek tajine kuwi jimuk kok diombekne bapake. Terus mengko lek wis arep mulih omane sore ora mulih ngono gedang kepok kae ditebang ning omah ya kena gedang kepok kae ditebang to kan enek batange ning sor. Batange kuwi kan enek bonggole lho. Nggih. Kuwi tengahe bolong ngono. Terus tutupen ngangge apa sembarang wis ngangge baju yo kena ngangge anu kena. Engko isuke nek banyune isu arep lepone sahur di tengah papat ngono kae dimun ombekno iki. Mari kok. Ora perlu ning dokter. Nggih. Atas banyu. Ngono ae. Tajin arep sahur nek. Kok lek wis tajin terus karo banyune bonggol pisang kepok. Kuwi awakmu ya rek pemene sok ben dadi dukun kaya aku ngene iki. Enek wong duwe lara lambung, enek wong duwe penyakit gula darah, jantung, omone tipes iki mbenono banyu bonggole gedang kepok. Engko insyaallah ndang mari adem. Wingi nek wong ra mari-mari pendarahan iya tak ombeni kuwi mari. Padahal dokter wis sampai ping itu pendarahan anu rahime lho. Ki mari. Nah. Al-Fatihah.
Kita mau nami jenengan Pak. Sukamat. Al-Fatihah. Ancan dimeni karo bangsa-bangsa ngono iki. Ancan dimeni. Jadi sampean ini ora kok di bahasa kasarnya disantet wong ngono ora. Ora kok enek sing gak demen terus sampean dijenggis ngono gak. Oleh enek sing ngomong ngene tak arani ngapusi. Ora memang beliau didemeni ngono bangsa. Kok malah gampang nesu, temperamen, malah gampang tersinggung. Malah gampang salah tangkap malian gitu. Al-Fatihah. Cara kowe numpak motor api kan gas ngono kae nek sing ngaido rada gampang ngono. Rada gak trimo lho. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Ihdinash shiratal mustaqim. Ihdinash shiratal mustaqim. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli Ibu, bapaknya sampean sinten nami Ibu? Sarni. Nami Sarni. Nipun bapak? Bapak kula Sarhinung Hartopawiro. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Anu ya. Klopo. Kalau mulai gak apa-apa ini ngomongin sama klopo. Dibuka nek banyune to lebon iki telung sendok iki sak tengah sendok iki tengah sendok Nggih. terus dibakar terus diombe Al-Fatihah. Tak wae gratis. Alhamdulillah. Gawe. Alhamdulillah. Kok minyaki ben wangi. Nggih, alhamdulillah. Iya. Berapa kok sampe itu penyakit tak sebenarnya iki? Ngaten. Itu penyakit. Ya, nek darane penyakit ya monggo, tapi sebenarnya iso dari barokah lek ngerti ya. Lek enggak ngerti anu nih pun jaman kae. Kayak pulang ae. Lek enggak ngerti sejati ini malah jadi masalah. Sampeyan kudu iso ngredep dikir kuwi ben sampeyan aja gampang nesu. Nggih. Sampeyan aja gampang tersinggung. Nggih. Aja buru-buru sing dadi wong sing tenang. Nggih. Kuwi akhire wis iso nenangi wong liya. Nggih. Aja gampang emosi, aja gampang kesulut omongan wis. Dadi yo wong tuwek sing tenanan. Engko lek moro-moro wis engko ngerti dhewe lah. Aku ditanane malah. Ngono. Al-Fatihah. Wih, banyune uripne bapake kon minggu sik ning samping iki, jak mlebu ning ruangan kuwi. Banyune diripne, dupane gawanen itu. Kon kono kon maca selawat Al-Fatihah ya Latif. Wis karo Mas Juan Mas WhatsApp yang apik. Pangapunten Abah. Abah matur. Setelah Bapak ini tadi kesini, saya yang ini yang kemeng.
Ya berarti ya tenanan, berarti dawuh iki mau. Nyambung berarti. Tapi itu bukan kalau itu apa ponakan. Ini anu, perunahan. Berarti kan tak dulu berarti dia. Masih ada. Sak darah, sak anu berarti. Sak sambung. Baca kesurupan li. Kampleng malah kowe ngot. Lemu diudak-uduk malah. Iya anu. Ya keluarga yang istimewa itu. Alhamdulillah. Bapak anu ini apa? Keterangannya akan sangat nih. Gak apa-apa, santai ya. Ya muga-muga balik teko kene iso mumure nek wong teko siji. Amin. Napa Iya. saged ngaten, Pak? Iso. Aku ning Malaysia iki sampai enek wong sing sampai tahun 2029 ribet pasien. Iso. Mergo sing diarani Nur Muhammad ya Nur Cahya kuwi. Sing diarani Nur Cahya iki cahaya kehidupan. Yo kersane Gusti Allah, maaf tenan iki kadang-kadang nek wong sing peteng uripe moro-moro njaluk. Donga, siji loro telu siji. Tapi sing paling penting ya dienggo urip awake dhewe. Nek uripe dhewe wis tenang, uripe dhewe wis ayem, engko akhire iso nenangne wong liya. Kowe aja ngarep-ngarep iso ndudohne dalan wong liya, lek uripmu dhewe urung dalan. Aja ngarep-ngarep kowe iso nenangne wong liya lek uripmu dhewe urung tenang. Lah tenang iki kabeh lek tidak Gusti Allah. Ya keluarga besar sama nih melingkup ini sebenarnya keluarga besar. Jangan ada sana cahaya sing gede tinggal disambung-sambung nih aja. Kabeli lek sambung. Kayak kaya aku ya karo leluhurku tak tawasul. Lah Gusti Arwahi Sutawa di Al-Fatihah. Iku malihan nyambung. Orang tuanya dibersihkan, sering diziarahi. Kita nami jenengan Kang Wahyu. Wahyu. Al-Fatihah. Sampeyan dijenengi Wahyu wis ngerti artine. Ngerti artine Wahyu pun paham. Derek. Jenengi Wahyu. Jenengi Wahyu lah. Kowe dijenengi Rahman ya gak ngerti artine Rahman. Insyaallah agak sedikit. Rahman iki bapak, Rahim ki ibu. Rahman kuwi bapak, Rahim kuwi ibu. Ini rahim ki anake mung ning wong wedok. Wong lanang ora duwe rahim. Dadi lek kowe pengen oleh Rahman Rahim Gusti Allah ya kudu beneh karo ibu lan bapak. Wong ra iso ora bakal oleh Rahman Rahim Gusti Allah lek ora beneh karo ibu bapak ya wae. Al-Fatihah. Itu kan budaya. Al-Fatihah. Det maju kene Det. Karo maca-maca apa ngono to, Det? Dan mau coba tuh, Dan. Kejane anu lho, Det. Titik-titik kodam sing ning kene bisa nek sing dilawak lho, Det. Cuman awakmu urung patekan. Urung patek menyadari iku. Ya kudune kowe anu. Makanya kadang-kadang ya maksudnya gak cerita loh, kadang-kadang nek tarian pengen lingkuh ning latar. Nah, kuwi sebenarnya dhek ora kok kuwe sing nyeluk kono, tapi kono sing nyeluk awakmu karepe iki dikon lungguhne posisimu. Terus mengko lek wis iso nglungguhne posisimu iki jenak tumakninah.
Kadang-kadang awakmu pengen bengi ngono iki aja kok lawan, lek iso kok istiqomah nih. Bakar dupa penggo minyak wangi mandi salat taubat salat hajat linggo ning ngarepan ngono deh ancane dijak meditasi ngono enek amalan sing anu kon gak nawang ngono kurang sempet ya sing penting kuwi sik ae dhewe awakmu dikira hu Allah ping 6 terus dikira Allah ping 6 terus hulu ping 6 la ilaha illallah ping 100 kuwi sik ae. Salat nyekate ping 15. Adan ngono tak apa-apa ngarepan. Al-Fatihah. Iya man. Iya sama ini kok. Ini juga memang kita sama kesuwan. Ngene lho man. Di balik setiap musibah kuwi nggawa baro. Wong numpak montore apik. Malih pengene balap to. Ya apa ora? Tapi sebenarnya iki barokah. Wong gampang nesu ki mau lek iso ngendhalekne nesune amit rek. Kowe njaluk apa-apa cepet keturutan. Lho wong nesu ki semangat kok. Cuman lek kecepetan iki juga jurang. Jadi opo ae sing kuwi dadi kelemahanmu, dadekno ki kekuatanmu rek. Aku suwun nang turu kecilik, sampai dilokne tanggoku, Den dadi apa to Den gedhe. Ya amit, aku mulai jarang turu pisan. Pasan wis gedhe, ora kok terus malih turuan ngono. Akhirnya dadi wong tenan rek. Ngono kuwi mau. Dadekno kelemahanmu kekuatanmu lum. Ngono. Oh ya. Ilmune kabali iki digunakne. Aja mung belajar tok. Jeneng ada ahli ngaji kita tapi rekaman tadi upload di SF pun ora apa-apa. Mbok live ini kena. Live dhewe. Iya. Jadi nek dokumentasi ya. Ilmu-ilmu ngono kuwi ora kebetulan lho rek kowe ning kene rek. Ilmu wafa kuwi asma Gusti Allah kuwi mau. Kowe rek iki kenal Gusti asma Gusti Allah kowe iso ngejalake sifat-sifate Gusti Allah. Wah. Dadi kowe. No. Sewu. Lajeng kunir kala wau sanesipun lebetaken wonten klapa. Lajeng dipun mimik napa dos pundi menika? Iya. Golek klapa, iya to? Klapa ijo lek enek, ora enek klapa sembarang. Nggih. Buka. Terus dibuka, nek banyune ditambahi madu 3 sendok. Terus ditambahi kunir setengah sendok terus dibakar. Bakar sampai panas sumup sampai mendidih lah intine bareng ngono jarno adem sik kowe kan nek amalane tawakmu kok Nggih. ya mandi bengi salat taubat salat hajat wirid nah baru kan karo adem to adem maca Al-Fatihah ping 7 falak ana ping 7 terus mbok ombe tapi kan nek amalane awakmu nek tasbih ya iku Al-Fatihah wis sing penting wong sing penting wong rene iki tujuane sitok sing gak salat ben salat sing gak wirid ben wirid ki tok ora nek tujuane liyane aku ae kabeh wong rene tujuane mung kuwi sing gak salat ben salat sing gak wirid ben mergo wirid kuwi panganane batin nek sego kuwi panganane to ya wis sapake jan sik aku tak nandani iki sik